Bapak Ibu, para kadang kinasih simbah-simbah lan adik-adik, para rama suster bruder berkah dalem Gusti. Sugeng rawuh wonten ing PDSK channel menika. Kados pundi kabar panjenengan? Mugi-mugi bagas kasarasan kesehatan kawilujengan tansah mengku kula panjenengan sami anggenipun kelampai gesang ing dinten menika. Lan mugi-mugi lumantar panglimbang basa Jawi waosan Injil kula panjenengan sansaya saged nggayuh iman kapitadosan ingkang leres lan mantep. Langkung-langkung anggenipun kula panjenengan bangun paguyuban komunitas ingkang bekja rahayu linandesan semangat Paskah lan ngadepi maneka warni tantanganing gesang menika kanthi penuh katresnan, penuh kesabaran saengga saged bangun sikap ingkang penuh ing kawicaksanan. Kadangkala wonten ing gesang boten sedaya lancar-lancar wae, sae-sae wae. Kadangkala ya kudu menggok, kadangkala ya kepleset, kadangkala ya liwat ana ing pepeteng. Mila ing sajroning karibetaning gesang kados pundi kula panjenengan estu cekelan kapitadosan anggenipun bangun sikap lan ngadepi. Yen kula panjenengan namung adhedhasar emosi utawi pikiran, yen wis kalut peteng mendung, awake dhewe gampang banget terus duweni pikiran-pikiran ala, pikiran negatif utawi nggih rasa pangrasa ati sing negatif sing elek. Iman kapitadosan kadangkala terus ora muni wonten ing karibetaning gesang sing paling gampang kemawon lan asring kula panjenengan alami rikala sembayang bola-bali kados-kados Gusti ora ngijabahi awake dhewe terus kecewa. Rikala mikirake kebutuhaning brayat, kebutuhan pribadi, ora duwe duit, awake dhewe ya terus pikirane dadi kuwur, atine dadi miyur. Terus mubra-mubru utang kono utang kene, arep nang gereja ya wis ora kepikiran, tindak kumpulan lingkungan ya wis rumangsane, rasane muspro, ora ana gunane. Menika contoh-contoh sederhana sing asring banget kula panjenengan alami wonten ing gesang padintenan. Waosan dinten menika ngetingalake kados pundi Gusti Yesus ingkang ngasta pangeram-eram lan estu adamel marem tumraping tiang sing ngalami sing nampi lan ugi adamel tiang-tiang nggih kasengsem dumateng Gusti Yesus saengga kathah sing nderekake. Nah, kados pundi Injil ugi muni wonten ing gesang kula panjenengan sing katempuh ing prahara. Pramila monggo kita pirengaken sabda dalem Gusti ing dinten menika lan kita wiwiti kanthi sembayang sawetawis. Konjo ing asma dalem Yang Rama saha Yang Putra tuwin Yang Roh Suci. Amin. Suwawi sami munjuk. Gusti Yesus sabda dalem Yang Rama ingkang sampun manjalma, mugi karsa ngandika dhateng kawula wonten ing asepen ing telenging manah kawula. Kabikao kegiatan lan panglipur ingkang manjing ing sabda dalem kapenuwana kawula mawira ing kawicaksanan dalem. Mugi-mugi srana anggen kawula maos lan mirengaken sabda dalem kawula sansaya nunggil ing sampeyan dalem. Amin. Waosan Injil kapetik saking Injil Yohanes bab 6 ayat 16 ngantos dumugi 21. Bareng wis sore, para murid dalem Gusti Yesus padha mudhun menyang telaga, nuli padha nunggang prau lan ngener menyang sabranganing telaga nuju Kapernaum. Tengah wengi Gusti durung rawuh, mongko alune gegirisi marga angine gedhe. Bareng anggone melayu wis oleh 20 utawa 30 stadia,
Gusti katon tindak ing sagara napak ing banyu nyelaki prau lan wong-wong banjur padha wedi. Nanging Gusti Yesus nuli ngandika, "Iki aku, aja padha wedi." Para murid banjur ngaturi Gusti nitih prau, nanging praune jebul wis tekan ing daratan kang kasedya. Makaten sabda dalem Gusti. Suawi sami munjuk, Gusti, kawula munjuk sembah nuwun karana sabda dalem. Sabda dalem dadosa obor ingkang madangi margining gesang kawula. Katuntuna kawula sageta sabda dalem menika numusi manah ngantos tansah ngrembaka kangge nggayuh gesang ing swarga. Amin. Bapak Ibu para kadang kinasih simbah-simbah lan adik-adik, sasampunipun Gusti babaraken roti gangsal lan ulam kalih ingkang lajeng ngasung rejeki dumateng penderek-penderek dalem cacah gangsal ewu menika nembe sing kakung. Para murid rumiyini nitih prau nyabrang telaga nuju ing Kapernaum. Lan kula panjenengan kedah emut ing antarane kathah para murid dalem menika latar belakange nelayan utawi nggih nggotane gaweane kuwi numpak prau golek iwak nganggo prau ana ing telaga. Ning pranyata rikala alam menika boten bersahabat. Pas praune liwat angine gedhe, ombake ya dadi gedhe. Menika tentu medeni sanget yen Bapak Ibu nate numpak prau wonten ing waduk utawi wonten ing laut. Menika saged ngraosaken mbok praune gedhene sak omah, yen jenenge angine santer ombake gedhe tetep goyang. Kathah wonten ing pelabuhan-pelabuhan yen pas cuacane boten sae, penyebrangan menika ya dihentikan kudu mandeg. Mergane apa? Mbok praune gedhe tetep kalah karo alam, karo segara sing kekuatane tentu kula panjenengan boten saged mbayangake. Kula nate teng tengah laut mancing ngangge kapal ukuran paling nggih panjangipun 7 meter, ambane 2 meter. Menika kayu, prau kayu. Terus jawah ombake gedhe, wah kaya diuntang-antingke. Terus yo isane mung rosario dremimil, muga-muga selamat tekan darat. Ayen praune ambyar ya wis, sak pinter-pintere renang, sak kuat-kuate renang mesti yo keli kegawa arus, klelep ombake gedhe ngancam urip. Mila para murid lajeng nggih ajrih. Menapa malih ing Injil kala wau dicariosaken bilih ana wong sing napak banyu segara. Lah menika lak ya mboten masuk akal. Ombake gedhe, angine santer kok ana wong mlaku ning dhuwur segara. Nek ora memedi ya hantu, dudu menungsa sak lumrahe. Mila para murid tambah wedi. Ing mriku kula panjenengan saged mbayangake ngraos-ngraosake kados pundi pikiran lan manahipun para murid mesti ya kuwur, kuwatir, bingung, arep ngopo-ngopo ya wis ora iso wong anane mung ning jero prau. Mila rawuh dalem Gusti menika paring pitedah, "Iki aku, aja padha wedi." Nah menika dados kaca benggala tumraping kula panjenengan. Rikala kula panjenengan wonten ing gesang sing sarwa peteng, sarwa mengkhawatirkan, sarwa ngancam kados-kados uripe awake dhewe. Awake dhewe kudu pracaya, "Iki aku, aja padha wedi." Gusti tansah nunggil, Gusti tansah nyaketi, Gusti tansah asung pitulungan tumraping kula panjenengan. Mugi-mugi semangat Paskah dayani kula panjenengan boten namung kados pundi dados manungsa enggal, ning ya ngrasakake bilih Gusti menika tansah nenggani pasujaraning gesang kula panjenengan wonten ing alam kadonya. Pinuji Allah sakmenika sarta ing salami-laminipun. Salam sehat, salam bahagia, salam katentreman.
lan mugi-mugi lumantar panglimbang dinten menika kula panjenengan tansah jinangkung ing berkah dalem Gusti ingkang Maha Kuwasa, Hyang Rama saha Hyang Putra tuwin Hyang Roh Suci. Amin.